Yo. Suwanipun para tamu nyengkuyung sugeng lelegahan katur. Aman yo bro. Aja samrono iku perintah agama ngelingono nang donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin munggah swarga. Ada HVS-nya teman-teman bersama Audio Cahaya. Juga dukungan buat teman-teman yang kuyung Naswa Jaya profesional video syuting yang sampun video jisuan tangan latang Pulutan Bandar Panjang Aliboyo. Wes wajibe tansah dielengke, wes wajibe padha nindakake hatur wis kumandhang wayahe sambrayang tapi wajib dawuhe pangeran salat ati jaga ing agama limang waktu kudu tansah dijaga tapi istiqomah lan sing kumanita luwih sampurna yen berjamaah sebuah luhur lan nasir salat saya tindakke tindak mungkar magrib lan isya jam kabeh rayokane tindakke salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin munggah swarga. Matur sembah nuwun Mbak Is.